Alhamdulillah wa syukurillah barokah Allah mak cange yuli Bu. Majo. Nuhuni dawuhipun Bapak Lurah. Astori. Astori dalem nika saged silaturahim kalih Kyai Mbrodot sedayanipun. Wah, jan senengku ora umum bengi niki. Nyapa Mas? Nyambung silaturahmi kalian Mbah Lurah. Nggih. Mpun udakara kula katimbalan Kyai Mbrodot udakara sampun kaping pisan niki kula. Wah. Nggih. Tak kira oleh wis pindho ping 8. Boten, walah wis pirang puluh taun lagi wayang nggih. 30 tahun ora wayangan masyarakat mriki kangen kalih wayang Mas. Laras. Niki malah kula kan ngejak kluthuk. Nggih. Nggih, nderekke panjenengan. Soale gen krana iso ilang sukertone desa Mbrodot. Ah niki kagem tumbam nggih. Lah piye to kowe iki nek dijak. Ngene iki lak ya seneng. Suaramu kok bindeng. Seneng. Lah, pilek to kowe. Ya ora jane. Lah kok bindeng. Seneng. Anu ki ora perkara pilek. Lah apa? Pancen lambene mrongos sing ngene iki dadi. Ngono, coba ngampir. Heeh. Dalu Mas Kangko. Sugih dalu Mas yo kluthuk. Alhamdulillah panggih melih. Wonten ing marga masyarakat mriki. Lho ya iso omong to bocah iki jebul. Rumah samu jenggong piye aku iki. Lho kepiye to lek aku lah ya bener iso omong to jebule iku. Iso aja. Nah iya ngono. Kula niku ya seneng ya sedih ngene kula iki. Lah. Nyapa? Nggon ramene kaya ngene kok sedih, ya seneng, ya paling ora tanamkan jiwa kebahagiaan. Seneng kula tambah dulur. Nah, Sedih tambah bapak. kok iso tambah Bapak? Alhamdulillah teng mriki ya tambah bapak tegesipun saged rawung saged silaturahmi kaliyan panjenengan ingkang minulya Mbah Lurah kaliyan Mbah Camat. Oh ngaten. Nggih. Sedih sitok kula. Sedih sitok. sedih apa perkara kurang srawung yai kene? Gak lek srawung wong kene wong srawunge Apa krana leh nyunggata? ora aja. Lah sedihmu mikir apa? Dantan ning mburi ra nek jeding iki dadi main ning lapangan isine main ning mburi truk ya aku ya wis. Lah kancane lek akeh. Oke kanca akeh piye? Lho, lah nek mburi kancane ya akeh lho. Oke bareng aku mau ning kono. Lah kok enek sing ning kono. Sapa? Dipake sing ngendang wis ning kono dhisik ngono. Jagongan kowe. Jagongan piye nguyuh bareng kuwi kok. Aku lek jagongan kok iso ngono. Tapi ora apa-apa jenenge wong kabeh niku ya kahanan nggih Mas nggih. Oh iya. Alhamdulillah bengi iki saged paring panglipur dumateng warga masyarakat Brodot. Brodot. Kecamatan Bandar. Kabupaten Jombang. Sok kala lak nuwun sewu. Piye, Mas? Kala wau nuwuni saking nyanipun Mbah Lurah, kula pikantuk SMS saking nyanipun Bapak Bupati Jombang Bapak Haji Sunyono. Oh nggih. Panjenenganipun dalem menika minggah kaji. Minggah kaji. Barokah Allah krana pikantuk berkah. Nggih. Nggih, niki insyaallah wadhe wonten ing Madinah ngian. Minggah kaji. Nggih, damel percontohan unta teng mriku. Ya ora apa-apa. Lah ngarep-arepe lak ya kaya unta to macam. Iki mek punuke sak nggon lho aku iki. Kok punuke sanggon piye? Rumah samu kaya Lho paling ora lek Mbah Lurah wis ngendikan ngeten iki berarti lak wis ana sing mengawali untuk melestarikan budaya. Leres. Ritual Jawa. Mula lek kowe karo aku ana nggih menyongsong HUTRI ngene iki paling ora jiwa nasionalis harus ditanamkan, jiwa kepahlawanan harus ditanamkan. Iya. Kok iya tok ngono. Lah paling ora Mbah Lurah lak ya pahlawan budaya. Roh jaja. Endi piyayine? Balurah. Lah iya kok Mbah Lurah endi? Bastori ta. Iya. Wong ireng ta. Kowe lambemu nek omong aja sembrono lho kowe. Piyayine gagah pideksa kaya ngono kok iso. Sing ngomong sapa wong cilik ireng lho. Ya ireng lah ireng sepur. Akeh sing numpaki. Lah. Wis akeh sing numpaki. Mbah Lurah piyayine endi? Bastori. Sing ndi? Lah Bastori ya. Yang mana? Pokoke sing legah ning ngarep ya nek ning kono lho wong iki. Lah berarti lak srawunge kurang to, Mas. Lah kok mau kenal kowe? Ngawure Mas ya omahku Ponorogo nek karo Kyai Jombang. Saya Kyai Mbrodot pini sepuhe untuk pucuk pimpinan desa Mbrodot. Kok ora ngerti ngisi-ngisi. Di Pak Astori. Nuwun sewu Pak Astori kula aturi jumeneng sawetawis. Antene ya padha ae. Lah kene dhewe teko ya bareng kowe ngono kok iso. Pak Astori. Ngono ya ngadeg tenan iyan. Halo Pak. Hebat. Bringose kowetel ya. Kok kene malah kaya dirubung lawa.
Wong ngene iki lho. Kowe nek nganti bapak kepolisian setempat iki gelem nuntut sampean, kenek kowe. Lah nyapa lho? Lah pelecehan fisik seseorang Lho ora iki ngalembono. Ngalembono kok brengos kaya drubung rawa. Tegese gagah piteksa. Malah belionya itu gagah kaya kowe kudune yo ngingu brengos. Kowe nganti ra ngingu brengos ki kleru. Lah kok iso? Wong brengos ki gebre wong merongos. Lah kek kowe ra gawe brengos iki dolan malah kaya silit kucing to. Malah rentanane sampe tak wae korden kene iki. Kok iso? Mula alhamdulillah untuk hari HUT. Kowe Iya. ngerti HUT apa ora? Bro, Apa? tulisan Tulisane piye? HUT. Macane? Hut HUT ki apa? singkatan. Kepanjangannya apa? Hut. Duh lah iki. La ilaha illallah. Ngono kok nderekke Mas Anom dijo kangkong iki. Masalah dhewe kejak. Lho, Ora kok perkara ngejak dadi menyesuaikan. lah ya tak sesuaikne to, Jo. Lah iya wong Nek takon piye? kowe roh HUT. Roh apa? tulisan. Lho. HUT iki tulisan Wacane hut HUT ki apa? ngengkel singkatan. Singkatane. HUT. Kok ya iso, Jek? Nah iya. HUT ki apa? Tulisane budek iku ping bujane iki. Lu ngerti tulisane HUT. HUT. Lah iya wacanane Hut. Ngono lho. maksud perpanjangan. Lah iya ya hut ki mau. Oh, bocah iki ketoke ya pekok tenan ketoke. HUT itu apa artinya? Hut kuwi hari ulang tahun. Lah kene ya iso to lampimu omongnya iso to. Ngono kok meneng ae. Mbok mau ndang ngomong. Pisan kas mbok demo cangkemmu tak idoni raimu. Anganmu powesing ya. Lah wong kenale briyo rene jedhe lho ya to Mas. Wong kok lem. HUT ki hari ulang tahun mengeti hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-72. 72 kuwi angkane 7 karo Loro. lah kene ngerti dijumlah Songo. gambare apa? Sapi. Mas. Tolong jelaske Mas. Songo kok sapi iki lho. Sapi. Kowe ngenti iki lak kena undang-undang ki landasan saka pemerintahan kepolisian. Kok nganti kowe ngrembug angka kok ngerti gambare 303 lho kowe. Apa kuwi? Perjudian kowe. Pasale judi. Lho 303 kowe paling ora 9 wulan lho. Maksimal gosok ta kowe. Tapi kok roh. Aku mbiyen wis ngrasakne soalnya. Aja nganti ning kowe. Tapi lek kowe ngelokne aku kaya ngono kowe nek pasal 521 kowe. Ora ana pasal ki 378 ki penipuan 363 pencurian apa? Enek ki kanggo kowe pasal 521 ki. Kok 521 pasal apa? Pakan pitik ki. Wo kira ndek pengalaman bocah iki. Kok pasal pitik apa Pitik, nang no, sam. ya. Ning paling ora lak jiwa pahlawan harus kita tanamkan. Betul. Kondene kaya Mbah Lurah lan sak perangkate ini bisa diwastani pahlawan. Pahlawan budaya. Mula apa to tegese pahlawan ki apa? Mula sing darane pahlawan niku nun sewu Mas Kapten. Nah, iki kenano. Tak jelasne iki tak dudone kepinteranku iki. Pinter. Dadi nek lek dudone kepinteranku yen kowe kagum ya aja pedhot ya aja minder. Ya ampun. Kacake kaya wong pinter. Rupane kaya jumbleng ngono kok iso. Lehmu sombong ki lho. Lah wong piyayi kene sing pinter-pinter bae ndak pasare kok iso. Ayo kowe nek nganti jelaske ra iso jlentreh titanono. Mulane menyebut Mbah Lurah iso sing darane pahlawan budaya. Pahlawan budaya. Pahlawan budaya ki pahla ki saka ketembung pahla ki pahala. Terus Wan ki pelaku budaya ki budaya. Hah. Dadi wong sing nglakoni samubarang apa wae demi melestarikan budaya. Wan ki pelaku mulane iso diarani pahlawan budaya. Pahla ki saka ketembung pahlawan, pahala. Wan ki pelaku dadi wong sing nglakoni samubarang tidak mempunyai tendensi apapun, ora duwe pamrih apa-apa. Iki iso diarani pahlawan. Bocah kok iso mletik mripate ya ampun. Ya ndenge mletik cucuk pitik ndenge. Lah nek jutawan Ki saka tembung juta ki duit Mas. Duit. Wan ki pelaku dadi wong sing duwe duit, wong sing sugih duwe duit blegedu iso diarani jutawan.
Lah nek wartawan. Warta ki warta ki beritawan ki pelaku dadi wong sing golek berita iki iso diarani wartawan. Sumbu tenan bocah. Sastrawan. Sastrawan, sastra ki sastra. Wong sing sugih sastra, wong sing pinter dalam bersastra iso diarani sastrawan. Saiki Taiwan. Taiwan. Oh. Taiwan menika wong lunga ning luar negeri. Taiwan negara Taiwan. Taiwan menika wan ku pelaku. Nah, ngarep menika nah niki napa niki dadi Lah ra ngerti kowe. wong sing kakean mangan menika iso diarani Taiwan. Berarti ra iso kowe. Lah nek pamane dermawan. Darmo ku sedekah wong sing seneng sedekah iso diarani dermawan. Weh. Lah nek bakwan. Yo, Bakwan. iya. Bakwan kuwi sing gawe wong wedok mergo ngarepe ki bak. Engko jenenge bakwan. Bakwan. Wan ki pelaku, mbak ki wis Wong karane wong wedok. wedok. Dadi sing gawe bakwan ki wong wedok. Lah nek wong lanang, Pentol bakso. lah nyapa? Dadi pentol ngono dadi. Yo nek bedane kok iso. Yo ora kok mergo ting pentol sing didhawuhke panjenengan, Mas. Dadi paling ora beliau-beliau yang berkompeten sing lenggah ana ing palenggahan, iki sing diarani wong sing gelem maju. Nggih. Kenapa saya bisa mengatakan maju? Nyatane kebukten dalem nika saged ngawontenaken mengeti HUTRI yang ke-72. Nggih. Karena mempunyai pedoman maju. Mula piyai kene mesti sukses kabeh. Karena mempunyai jiwa yang maju. Maju terus dan jangan pantang mundur. Bahwa orang yang mundur itu menandakan kekalahan. Maju itu pasti menemukan kemenangan. Betul. Mas Kanto ini. Sing ngomong sapa tak tapane lambene kene. Loh, jelas kata-kata bijak kok itu. Maju piye? Maju itu menandakan kemenangan. Mundur. Kekalahan. Sing ngomong sapa ora mesti. Lah kok iso? Enek maju kalah mundur menang. Apa kuwi? Lomba tarik tambang lomba tarik tambang Iya. sing maju malah kalah, sing mundur malah menang. Tapi ada yang golek filosofi dalam lomba tarik tambang itu bahwasanya kegagalan adalah kunci dari kesuksesan. Elok ya ampun. Bocah rai kaya maling kok iso omong ngene. Cari mau jumbleng. Ganti neh. Oh, ning bocah ngono jauh. Aku percaya nek kowe iki apa ki jenius percaya. Oh iya lho. Akademis percaya. Dudone lho. Intelektualnya ada. Tidak masalah. Ning nuwun sewu. Piye, Mas? Benten kali panjenengan, benten kalian Mbah Lurah lan Mbah Camat. Bedane Karena beliau-beliau yang menduduki pucuk pimpinan desa dan kecamatan, dasar akademisnya ada, sumber daya manusianya bisa teruji. Panjenengan nggih ngoten. Wong sing duweni kasekten ora kakean polah kaya panjenengan. Oh iya. Nek niki kula ora percaya, Mas. Sebab Niki tong kosong berbunyi nyaring. Maksudnya Ketoke omonge akeh ning isine kempong. Niki tong kosong berbunyi nyaring. Ketoke beriak tanda tak telam tapi walah. Pripun jenengan? tong kosong bumbu nyaring. tong kosong berbunyi nyaring iki ya kuwi mau sing Wong kakean ngomong. kakean ngomong. Ora Ora ana isine, ora ana gunane. Berarti jenengan bilane niki. Lho, Oh iya no. Wong nyatane bener omongane adimu lho. Tong kosong berbunyi nyaring kuwi kakean ngomong ora nek gunane. berarti jenengan ki ra sadar. Ora sadar piye? Jenengan kok ngendikan tong kosong banyak apa ora nek gunane. Nah iya. Sampan asmane sinten? Loh, bocah iki kentir apa piye? Anom dijo kangko. Ngastana apa? Dadi dalang. Sore ngantek isuk omong nang mboten. Ngomong. Dalang laris nyatane ya dari dalang laris dalang kondang ya. Padahal kakek ngomong lho sampean. Heeh. Ya apa ora? Iya. Ora sadar sampean. Heeh. Ya apa ora? Iya. Lah nggih, romo tuaku Heeh. meneng to. Anteng. Nyatane ya gendeng. Ora sadar wong iki. Berarti ora kabeh. Jare sapa wong kakek ngomong rene gunane nyatane ya sampean dadi dalang kondang dalang lalis ya. Heeh, iya iya. Ayo. Nggih nyuwun ngapunten lho Mas, wong nek kelira-kelira ngene. Surat dadi apa? Yo gaya mulai kemetak iki lho. Lah wong pangkatmu dhuwur kono kok iso. Berarti kan ngene iki ngakoni lek kono ki sak ngisorku, Bro. Rupamu lah nek sak ngisormu lah nek upama ketangkasan uji IQ-nya jelas ini dong. Kalah. Saura-urane iki aku ya ora pamer, ora saurane lek sarjana lulusan. Loh, betul sarjana. Sarjana seni. Aku paling ora mahasiswa, Man. Skripsi tuku wae lho tak mlinti kowe. Bocah iki ngenyek to. Piye? Karya ya ora tau bayar. Kanca mbok
Lho tapi Duduk lah bangga semprot. to Mas, mahasiswa to Mas. Bangga ya bangga-banggai kaya aku lho Mas. Kowe iki trimo mahasiswa. Tingkat tamu. Alah. Lek karo pendidikanku ya pedhot. Apa kene? Apa pendidikanmu? SD Mas. SD? Lho kene. SD kok bangga? Loh, sebetulnya kalau kita menganalisa pendidikan di Indonesia yang paling tinggi itu adalah SD. Wo bocah iki geblak ra duyek ya iki. Kowe iki malah dasaran pendidikan yang paling bawah. Iki akimu ki jongkok berarti kowe. Wah, Mas, nek niki penjan sing menginterogasi, Mas. Tadi kalau takon, Takon piye? SMP pinten tahun? SMP 3 tahun, SMA 3 tahun, sarjana, 4 tahun, SD 6 tahun, telu papat karo 6 akeh ndi? oke 6. Sing 6 era kemlindi lho. Kok papat bangga lho. Iki sik urung tak mesek dadi 9 iki. Lah. Ki sing taras-tarasane sing gak warasi awake dhewe. Ayo. Ya ayo ning paling ora kak menoleh ke belakang to. Menoleh ke belakang Mas kok. Lah nek kowe sombong tenan SD, tak tekoki nganti ra iso jawab diteno. Lek tekok si angel pisan Mas. Iman-iman utek lek mikir. Aku wis nyapa aku lek mikir. Ayo. Iki leh sombong. Nuwun sewu nyuwun medal nggih Ah, Gus. Mas, piye Mas? Mbah Lurah, Mbah Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek lenggah. Tugas saka daerah kautus dening Pak Bupati tindak ana ing luar pulau. Nitih pesawat. Kamu kan ning kono ya ana Pak Bupati, ya ana kabinet-kabinet kepemerintahan. Numpak pesawat ning dhuwur ki tugas pemerintah. Nek upama ning dhuwur numpak pesawat terus udan duweres petir gedhi piye caramu leh nyelametne? Pendaratan darurat. Gak iso ora nek nggon. Mubeng sik ngenteni udan terus. Kesuwen selangko apa kuwi jenenge Sambar. pendaratan malih ora teruji. Ayo. Pendaratan darurat. Gak iso. Domingo niki alas to. Mubeng. Mubengnya apa kesuwen? Lah wektu. Pendaratan darurat. Gak mudeng kowe. Ayo. Caramu piye nek kono Pak Bupati? Wis ora iso no. Wis Disentekno carane. Lah berarti Jalan satu-satunya ya mek pendaratan darurat. ora mungkin mendarat sinyal gak bisa. Kalau kowe piye? Ngapa kowe kok ngurusi bupati camat lurah? Mbok ngurusi anakmu kuwi. Isu tangi turu sarapan to piye ya ora. Rumangsamu ha mikir ki nyapa kok ado-ado. Oh plasatnya. Loh, Kowe dadi supire menteri. terus Delalah kowe iki kunjungan kerja. Kunker. Kunker kunjungan kerja kene delalah ki kowe iki wektumu mepet. Terus Kene tebing, kene jurang. aku numpak apa kuwi? Ya numpak kendaraan Dadi supire sopir menteri, pribadi. sopir pribadine Alah, menteri. alah. Kiwa tebing tengen jurang. Terus sing mbok karepke? Wektumu ki mepet kudu teko nggon jam kurang 5 menit kudu teko nggon. Loh, kowe bianter peteng udan gerimis delalah ning tengah-tengah dalan ki nek wit asem. Piye caramu ben teko nggon? Balik Ora nutut waktune kowe. ngebel saka kono kon jemput rene. Waktu ning gone pedalaman sinyal angel. Nyelempit gua kiwa. Buak kiwa nabrak tebing kowe. Nengen. Nyemplung jurang. Ya ora nek dalan to, Mas. Panggah iso. Lah kowe caramu piye udan deres apa kuwi jagat peteng ngarep enek wit asem kowe kudu piye? Bablas. Nabrak bongko nggo menteri kowe. Lah nabrak apa? Wit asem. Wit asem sik cilik. Ya. Wit asem sik sakmene iki. Mergo rasa gedhe ya kerupan katoke anakku ngono. Ya ampun. Ya ampun. Bocah iso bagus e. Wah, jan kowe iki bakatmu bayi lecet kok sik awet. Tunggal Pak pesawat e mau. Ya ning lak paling ora kaya penyane Mas Kangko. Sarjana seni lho Oh kuwi. iya no. Dalang ingkang minunjul wonten tlatah Surakarta Hadiningrat sinten Mas? Ki Anom Surata. Tah, matuk ingkang saking Karang Pandan. Pak Mantep Sudarsono. Waduh. Ki lho Kyai, kowe nek ngerti dalange saka Israel sapa? Yo, nek kowe pinter tenan kowe. Imam bin Khattab. Dalang kok Israel ki sapa? Dalang baru ngerti Indonesia. Ora ngerti. ngerti. Wis tak tekoki dalang kowe. Ah. Nuwun sewu Gus, nuwun sewu Bapak Bupati wonten ing Kabupaten Jombang. Pak Nyono Suhardi. Patuh Provinsi Jawa Timur dipun lenggahi Bapak Gubernur, Pak Dekarwo. wakilipun Gusipul. Lho. Bisa. Bapak Bupatine
India sapa? Sahrukan. Ya, kok Ora mudeng. Ora ngerti. Ora ngerti takok India apa kok koclok iki. Mula aja sombong. Sapa ya sapa lek mbok takoni Bupati India yo. Mula aja sombong. Pikram Sing. Alah. Pikram Sing. Aduh. Nyapa kowe kok Pikram Sing? Sanjay Dut. Nuwun sewu. Iya, Jak. Wong ki teruji dengan konsumsi makanan. Wis panjenengan diteliti cara mengonsumsi makanan. Mula daya pemikirannya pesat. Niku ora mudeng. Sebabe? Mergo pikirane kebuntel telek. Oh, uteke iki telek to. Nggih. Ora mesti. Lah kok ora mesti, kok ora percaya to kowe. Telek pitik jenenge apa? Lenjong, Telek wedhus, rintil, telek sapi. letong. Duh, nek telek kok apal kowe? Nek tak tekoki bupati ra mudeng, dalange ra mudeng lho. Nek kowe tak tekoki telek cepet ra. Iki mugi telek tok iki. Ya pancen rutu aja. Ora ngono kok lemu sombong iki lho. Lah iki terbukti lho, iku tekmu telek tok. Nah, Terus telek apa lho kowe? lah iya. Ngece aku sampean. Ya ora ngecek nyata. Tapi tekno kono muni telek sampean guyu berarti ngelone kula. Ngono lek sombong cuma ngol-congol kowe. Tak takoni ya. Lho takono mumpung kene kyai pinter. Mahmud ndi? Ponorogo to, Mas? Khas apa makanan khas? Makanan khas dari Ponorogo ono sate ayam. Sate karo soto. Sate karo Soto. ya pasti enak soto. Aku mergo seneng soto enek sayur, enek sate biasa daging tok. Mas Kangko, Apa? dalemipun pundi? Solo. Makanan khas Solo napa? Ana sego liwet, ana gudeg, ana mie ayam. Sego liwet kalih letong enak ndi, Mas? Ya kena enak sego liwet. Berarti tau mantel letong iki kita ya. Iso beda. Piyayi resike kaya ngene dahar letong. Kok tak tapuk lambemu. Sok Piye to kowe iki? iso bedane tau berarti ki 10. Lho, Piyayi resike kaya ngene kok mangan letong. lho, ngengkel kowe. Yo ndak bisa to. Lah jare sapa? Lho wong piyayi dolan kulite wis pakulitane kuning langsep. Kuwi mergo kakek letong kuwi. Ya ndak mungkin. Sing ngengkel. Soto karo mie enak ndi? Enak soto mergo aku wis kulino ngrasake mie. Ngono lho. Mie kali letong. Ya enak mie to ya. Lah, tau ngrasakne letong berarti. Iso bedane iki berarti tau diincipi. Wah, berarti ya tenan. Kowe kok jiro dian malah. Iya, iya. Nah, Ya, ngono lho. anu nek kira-kira ki engko bar wayang butuh kan lho karek ngeruk ning pojokan kene lho. Kira-kira wis tuh. Lah kok mengke kula jukule sak karung. Wah, kok ngene iki jenengan digawe-gawe Gus. Jenengan Diceglongke wae. ceklongke. Kene salah dhewe ngenyek aku. Lho, Lah kok ora dinyek Lah, kepiye? wong pinter apa karo telek iki luwih pegel aku. Lho, lah nek pinter kene Terus saiki tak takoni genti. Apa? Awake dhewe mlaku wong loro. Nggih, Nah, aku mandek set nang ngarep iki enek teletong. nggih. Apa yang kamu lakukan? Ngarep niku dalane buntu. Buntu dalane. kula balik, Mas. Balik kan jiko piring mau adai mesti telepon. Ya. Aku gak melu. Ayo. Ayo kowe balik kowe njukuk piring bener, Gus. Jiko piring mau adai. Ha, Mbak Adai. Kula tak sida balik. Ning Kula akhire manggon teng ngriku kula. Arep mau entekne dhewe. Kancane ora mau omani. Boten niku maksudnya kula tunggoni mergo kula ngenteni jenengan, ngoten lho. Karena itu makanan kesukaan Anda niku Bos. Tunggoni. Oh, dipleset-pleset kaya wae. lah kene yo duwe Pak apa kuwi cekelane kuwi kok mangsamu. Mula nek arep ngomong pangkat derajat mung sampiran, pangkat mung ngampiran. Bener. Senadyan to beda penemu ning ora njalari padu, senadyan to beda pendapat ora njalari pegat, beda pilihan ning ora ngrusak bebrayan. Mula Ngene iki- ingkang lenggah Bapak Mbah Camat, Mbah Lurah, Bapak Muspika. Ngene iki aku seneng muga-muga sapa ngerti oleh sawape beliau-beliau, Iya. oleh kanugrahane beliau-beliau. Terus? Saiki dadi dagelan 5 tahun yang akan datang sampeyan aku dadi camat, dadi lurah kan ra ngerti. Masya Allah. Oleh kanugrahan, oleh sawabe kowe iki beliau. tekek nguntal cagak. Ini berarti tekek gragas. Lah wong wis kinodrat Gusti awake dadi pelaku seni. Lah nyapa kok dadak cumongol-congol angah-angah iki ngopo? Kadang kita sebagai pelaku seni itu ada titik kejenuhan. Jadi pengen mensejahterakan masyarakat itu sing dadi pedomanku. Lho, lah nek kowe umpama dadi pejabat wis sinau pengenalan wae ra iso lho. Lah nek iki jelas arep nyalonke bupati, bukti otentik dengan sastranya
bisa diuji. Lah nek kowe Kenapa? ya ampun. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Panjenengan pamit diangkat bupati. Kula Sikda. Awakmu juru kunci umpamane. Umpama kowe juru kunci. Kok mundak sithik ra nek. Ora enek, kamangka kabeh iki kudu sosialisasi. Iya. Tak kenal maka tak sayang. Umpama panjenengan bupati pengenalan diri Jopi. Umpamane kowe kok kene. Nek nganti kowe gak iso lak ya masyarakatmu ra iso milih. Nggih. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalu menika kula Pak Bupati Anom Dwija Kangko. Waduh. Wonten ngarsa panjenengan sami-sami monggo muanjataken syukur dumateng kurbaning Gusti. Kula lan panjenengan mugi pinaringan rahayu sedayanipun, pinaringan selamat, selamat nir ing sambi kala. Amin. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek pitepangan kula Pak Jognitik kaangkat dening nyanpun Bapak Bupati dados Sikda. Matur sembah nuwun. Ini lak luwes to. Angkatan Juru kunci. Hei, yo pakai bahasa yang indah to. Lah juru kunci dadak indah nyapa. Wah, bocah iki gak pengalaman. Ya paling ora ki atasan dan bawahan itu bisa selaras ngono lho, ngono. Kula Joglutuk kapatah dados juru kunci. Terus suwun. Ya. Nah, ngene lho, Pak Bupati. Yang jelas saya Bupati terima kasih kepada masyarakat. Saya kerja naik mobil Innova. Waduh. Kula Sikda namung saged nitih inggih menika APV sembah nuwun. Ayo kono. Ayo. Kula juru kunci budal nyambut gawe teng kuburan numpak pendosa. Ya ampun. Ya paling ora sepeda. Alah enek pendosa, aja. Ya nek lak pengangkatan derajat lak penting. Ngapa diangkat aku secara transparan kok jujur. Pak Bupati saurane bangun pagi sarapan spaghetti. Wah. Hamburger. Aduh, menawi Pak Bupati dahar spaghetti hamburger, kula namung roti bakar sembah nuwun. Kula juru kunci sarapan kula bothok mayit. Kalih brengkesan tetelan mayit. Jadi ya ampun ya paling ora ki sego pecel ya iso to. sego pecel. Nah, ngono. Sego pecel tapi utang kula. Ya tuku kok iso. Ade dhuwit karo masamu. Apa? Ya. Saya seorang bupati mempunyai gaji dan itu gaji saya sumbangkan kepada masyarakat. Gaji saya 25 juta. Waduh Pak Bupati. Pak Bupati gajinya disumbangkan untuk masyarakat 25 juta. Kula Sikda namung 15 juta kami sumbangkan ke fakir miskin. Sembah nuwun. Ayo. Kula juru kunci bayaran kula saulan 30 juta. Loh. Weh, lah kok ngungkuli bupati karo Sikda kowe? Lah Pak Jumat lagi karo nyolong sepeda motor aku kok. Oh, maling. Kok papat. Maling. Ora tak sumbangne iki Pak. Pak Bupati pendampingipun? Pendamping saya seorang putri, seorang cantik dari Kota Blitar, Budwi Kurniawati. Kula Sikda bojo kula saking Ponorogo. Sampun mbah nuwun. Kula juru kunci bojo kula gegek Tunggorono. Kok iso roh kono barang iki lho. Ene ora duwe dhuwit isone rono. Lah rono kok ora sing ngeterne sapa? Angger sing guyu ki kulino rono iki. Wong kok eram. Ya duduk sama. Duduk sama lengkap berdiri sama tinggi piye juru kunci mbok bandine bupati karo sekda kocol kene Loh, tanpa ada juru kunci Bapak Bupati dan Bapak Sikda untuk apa kuwi jenenge pengadaan tempat untuk sarean ya bingung lho kowe. Tapi ya aja juru kunci ya paling ndak ya liyane sak ndure ngono apa. Oh, sak ndure. Gubernur apa. Kaya iso-iso dadi gubernur. Lah kowe iki nulis ora mudeng kok. Nyapa? Maca ya ora iso dadi gubernur. Kongkonan kok. Gubernur iki kekuasaane dhuwur dadi nek apa-apa kongkonan selesai. Ana proposal naik. Kongkonan sekretaris iki piye garapen selesai wis. Gubernur tengok-tengok. Lah nek nyuwun rekomendasi pembangunan. Gunane apa bendahara? Lho. Kongkonan. Kongkonan Wakil staf. Penang. Jabatan dhuwur tuh tak manfaatin nggo ngongkon ngono ora iso. Lah nek umpama dijak pertemuan saka menteri-menteri kabinet dahar ning nggone rumah makan besar, Ya mangan lho. Karek mangan nek. lah nek ra iso nulis, ra iso maca. Mongko dare nang restoran. Nah, Nggih. Ora iso nulis, mongko restoran ki mending nganggo nulis. pakai menu. Heeh. Disodori tulisan kertas sama bolpoin. Lah nek ra iso nulis, ra iso maca. Digambar lho.
Tehmu gambar piye? Pesene apa karean? Nek ayam goreng. Lho kene digambar pitik, kene digambar bunder, nyatil ngono. Apa wi? Wajan. Terus Pelayan kan roh pesen ayam goreng. wis ngerti wong-wong pinter. Nanti ra roh diacok ngono biasa. Nah ayam bakar. Napa? Ayam bakar. Ayam bakar mungkin gambar pitik, kene digambar ireng, mendus areng. Dadi ngerti ayam bakar. Lah makanan tanpa minuman ora kesereten kowe. Lah nyapa? Lah nek ngersake es teh. Heeh. Es teh digambar gelas di pelas coklat kene es teh. Lho. Kopi, Lipat kopi. ngantuk Wedang kopi. kopi, gambar kene gelas, kene bunder meletek tengah ngene. Bunder kok meletek tengah. Kopi. Kok meletek? Kopi kelek mengkurep lak mentundung lumah nang kelak bunder meletek tengah ngene. Oh, dadi angger meletek iki ya kopi. Kopi. Heeh. Oh, anek wedang susu. Wedang susu lek wedang jahe iki digambar gelas kene meleketat ngono wedang jahe Mas Oh Kanto. iya. Lah saiki lek pesen wedang susu. Nggih, lek wedang teh niku digambar gelas, terus dipelas coklat sik ngoten wis Teh, teh. teh wis ngerti. Kan Wi. nang restoran kan Nggih, komplit nggih, apa Mas, enek. nggih. Pamane kok kowe pengen wedang susu lah. Wedang jahe. Nah, niki lho. Sekolah jenengan kan ngasto, suara kan sekolah Iya, mempengaruhi. Oh, iya. Wedang jahe niku untuk Kesehatan suara. harus dijaga. Niku digambar gelas niki meleketat ngoten wedang jahe. Mas. Nek wedang kopi mau piye, Lek Mas? wedang kopi kene bunder meletek tengah ngono Iya wedang kopi. iya, nek wedang susu, Nek wedang jahe ngono. Tak jiembeng contongmu kowe engko. Ya lek wedang susu rasa digambar, Ah, yo klian. pelayannya diceluk, Piye cara? Mbak sini ngono. Om aku teko aku mau ngersake napa Saya Mbak? pesen wedang. Ki, kowe kena pelanggaran meneh dua Lah kali. nyapa kowe. jenenge ya Kuwi kuwi. menyinggung fisik lho. Lah jenenge ya kuwi ya. Ya nek ngarep mau mbok gambar ya kreativitasmu ya tetep digambar. Lah lek gambar wedang susu piye? Kalau nggambare wedang susu ya gelasnya tetep gambar gelas. Terus ben ngerti sanding iki gambarono sapi. Iki sing marai awakmu iki kurang pengalaman. Apa? Kowe lek ngantek gelasnya didek sapi pecah ra sido ngombe kowe. Sing apik kowe ning ngesore sapi. Nyapa? Ben kuyuan raimu. Ya paling ora ki ya digambar kok. Gampang iso. lesunan wong iki, gampang lesunan berarti sak ngisor kowe iki. Kok panggah sak ngisor. Lah ya sak ngisormu wong tuwek-tuwek kowe. kok Ah, iya. iso. Sinambing laras nak cange. Nggih. Mula ingkang ngesteni dalem menika masyarakat Brodot sedayanipun sami tirakatan Nggih. nyuwun barokah taala saking Gusti Ingkang Maha Agung. Nggih. Mula ingkang lenggah nyenpun Bapak Lurah Astori. Astori. Nggih. Astori kuwi ana 6 abjad nek Ah. boten klentu. Iya Hmm. ta, ana 6 huruf Astori. Heeh. A S T O R I. Aku tegese amanah yang diemban beliau akan selalu dilaksanakan dengan baik. Hebat. Es Selalu menanamkan kesejukan, keharmonisan di dalam bermasyarakat. T. T. Tetap menaati peraturan kepemerintahan. O. Orangnya bijaksana dan dapat dipercaya. R. Rasa satu dan satunya tidak membeda-bedakan ndi kuwi sugih, ndi kuwi melarat, ndi kuwi jabatan, ndi kuwi derajat. I. Inilah bukti otentik dalam mengemban amanah. Beliau bisa melestarikan budaya gelar wayang kulit semalam suntuk. Loh ini. Ngono. Ngono pinter cerdas ya. Cerdas iki komputer Mas, kudu cepet. Ngono. Kuwi apa telek kok. Kon pinter Ora apa-apa, telek tak pikir tok kene diincipi ya. Balik. Balik ngono kuwi lho. Ya ini wong telu kok. Iso. Pak Camat kepanjanganipun sinten? Pak Camat Asmane. Nggih. Oh. Aku rong ngene. Anu kalau Pak Lurah nama panjangipun Bapak Astori sinten? Astori niki ngerti tangun. Ya nyuwun pirsa Tuk. Ayo. Anu desane Brodot. Brodot. Ngasta wonten Brodot kluthuk sing memperjelas, memperkuat desa Brodot. Ayo. Nek ora pengen Brodot ususmu kowe kleru. Oh. Den pangapunten warga masyarakat Brodot mbah bilih kula merdekne asma desa kirang nuju prana nyuwun ing Samudra Pangasa. Iki disekseni wong sak desa lho. Oh, Brodot. pamitan, Mas, pamitan. Sama ape mati piye aku. Lah kok pamitan karo masyarakat kene ngono. Brodot B B R O D O D. O D. Ah, yo kowe. Ayo. T T. Ah, ayo. Bosok ra kowe ayo. Diangkrek ndewadak ya. Kudu iso kaya adikmu mau mak tes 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 tes. Padha 6 hurufe. Ya. Kalem tak mikir gamput anu ya. Wah kok dadak mikir ki apa? Ngono situasional Ya Mas. tak Ngono. B iki bersatu padu. Bersatu padu tegese
mung pesana unen-unen cerah agawe bubrah rukun agawe santosa iso diarani kaya ngene iki beda-beda tapi tetep nyawiji sing iso diarani berbineka tunggal ika. Weluh, peluh. Nah iki jenius tenan sastrane iki. R. Rumangsa. Dadi penyipun warga masyarakat Mbrodot iki duwe ugeman aja sok rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Wah, iki sastra Jawa tenan iki. Dhuwur lho iki ora ngangkat ngene iki. Oh. Oh. Ki orang-orangnya tetep apa jenenge iki lembah manah. Dadi wong sadurunge diaru-arui warga masyarakat Mbrodot ki wis ngaru-ngarui mergo ngugemi yen ra pengin dilarani aja seneng nglarani liyan. Wah, dhuwur meneh Mas iki, dhuwur meneh iki. Waduh, tuh. D. D iki desa sing menjadi percontohan desa yang menjadi barometer Kabupaten Jombang ora ana liyen ya kuwi desa Mbrodot kene. Loh. Iki malah penguat nek iki hebat. Oh, yang kedua. Ora lali bersih desa nimbali Mas Kangko sing dadi dalange gelar wayang sing dadi hiburane. Weluh kaya cocok kayaan. T iki titenono ngantek ora nambahi iki engko pokoke. Tentane lah dlemis to. Tentane dlemis kowe. Ilmu perkemisane metu. Ora. Iki tetep jok untuk ngancani Mas Dwijo Kang. Klambine padha lah krambok jak. Awakmu ya melu Pak Lurah. Wong aku mbelani warga masyarakat kene ya. Oh, berarti iki urusane awake pun selesai le Pak Selesai, Lurah. nggih. Lah kamu kok warga kene sing rawuh akeh. Berarti kowe keteranganmu aku ora ngerti. Lho. Nek aku karo Mbah Lurah jelas, Mas Wis. Kangko jelas. Kowe karo masyarakat kene to jarimu lah. Wis kono. Awake dhewe lah wis beres lah. Oke, siap. Wis cilaka iki. Lho. Ora iso. Senjata makan tuan. Lho, lah piye? Lah aku karo Mbah Lurah nek mbok kon karo Mbah Lurah ya wis jelas keterangane. Anu nun sewu warga masyarakat Mbrodot. Sarene jenengan wau pun kula bela. Dadi monggo urunan 2000-an nggo mbayari kula. Kok keterangan kula begini iki ya urung cetok. Pas lho jauh rupa kaya kotak amal dadi pas. Kamal matamu ya. Oh, Kok le ngomong sinambi mlampah dadi pyayi Jombang nika nuwun sewu. Kula pun saben suwan mriki nderekke Pak Bupati dadi teng wayang nu nggatekke Mas. Nggih. Mesti ngemake mula lakone mesti nyuwun wahyu katentreman mergo nyuwun diidayahipun. Mula ning nggon lakon gatekne teng dagelan ya seneng ning ora kok suwe-suwe dipun jangkepi kalih tembangipun. Tembang-tembang ya digatekne. Nggih, nikmati. Leres niki ya nggon tayub nggih. Nggih. Sinambi mlampah, Gus. Oke, siap. Sinambi melampahi sing maine kene sapa kok melampahi? Mlaku iki karo mbujung wektu iki lho. Ora Sik, awake dhewe. Mas Jo iki ana pamundhut lho, Mas. Nggih, Mas. Nggih. Iki ana. Nyamuk sana. Pundi, Mas? Iki rawani buka gawat Lah, nggih no, jenengan niku ya ngeten iki jenenge dulur ngeten niku. Iya. Waduh, nah kuwi sumbangane masyarakat. Ya kekuatane bengi iki ya sakmono kuwi kowe. Ora apa-apa sementing iso nggo tuku tahu salat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mak Limbuk. Nggih. Dalu menika kula nyuwun dilayani saking sederek nggih Joguluk Jokitik supados meranaken Bambangan Cakil nggih. Kula kintunaken kagem Bapak Kepala Desa sekalian perangkatipun saking kula Pak Milan, Pak Sukari, Pelaci. Nggih. Mbah nuwun menika wonten nyatra 50.000 matur sembah nuwun. Dah. Waduh, nggih. Mbah nuwun, Pak, mbah nuwun. Waduh. Ya, iki lho. Ha, diwaca pisan. Nek awakmu pantes ae ngono. Karet iki senajan to Bentuke karet. dienggo tali. Tapi iki alat musik. Alat musik. Nggih, Mas. Kok iso alat musik? Niki kula Alat musik lagi gitar, organ. lah kan lho iya lho. Iso ta kuwi gitar musik? Apik lho. Jadi karet ini Multifungsi. Mas. Deloki. Ngacak kalian. Ora deloki karete iki lho. Karet nek karet ngene iki ya cara apa kuwi kekuatane notasinya kurang kenceng. Mergo lemu goceki kurang dawa. Ngene lho carane ngene. Oh nadane kurang dhuwur. Kurang dhuwur, kurang cilik. Nadane kurang cilik. Lah kowe molak sakmene to. Iki nek mbok dawakne mesti temu irama yang bagus. Ding tang ding tak jrek. Nyapa ngecak bajul lagi, Pak.
Balene. Oleh munggarene kurang dadi nadane kurang temu ngono lho. Pakai iki lho cangkem kok pedes iki lagi. Dari Pak Sodi. Warung pecel lele. Matur nuwun. Manis Renggo minta lagu Bojo Loro. Wedah, kemajuan. Aku pewegel ku karo Pak Sadi. Ya apa? Mlawinti warung pecel lele. Aku mau tuku nang kono ya ngono. Maem pecel ini kono. Pecel lele. Ya lawe lele. Lele ya. Sawo wambel dipenyet. Lele kok blumpang temane layak. Terus Pewangan kok matil cangkemku. Baru digoreng. kira-kira nggon pas lampu mati kira-kira ngono. Aduh. Lho, kuwi lho perhatiane kalau. Keren-keren. Senengane kanca-kanca. Grendel. Gerakkan jiwamu tanpa dilema. Grendel. Surya. Surya, apa makna Surya? Suka uraan tapi tetap dapat dipercaya. Weh. Jarum. Super. Jarang-jarang di rumah suka pergi. Weh. Bentul. Saben-saben mesti nutul. Wah. Nah, ya. Ardat Aku lera ditiduri asal tidak hamil. Minaji kok. Miring penak jengking lega. Muni rera. Ki ono Pak Budut. Nggih. Muni er. Jane awas cangkeme awas. Rera. Dadi wong apa? Apik kuwi timbang muni etas. Assalamualaikum, waalaikumsalam, ngagem Mas Duwijo Kangko. Kula nyuwun lelagon pepiling kula aturaken masyarakat Mbrodot lan sekitarnya. Nomor kalih Selindang Biru kula aturaken Bapak Kepala Desa. Sak perangkatipun Selendang Biru kagem jampine saya matur sembah nuwun Mas Dalang Kangko. Saking kula Pak Yahmin Desa Bandaran. Dusun Bandaran Desa Mbrodot. Nah, iki hebate Pak Yahmin iki Mas. Pripun Mas? Ora kalah karo liyane. Napa Gus? Nyuwun lelagon tur yo menehi dhuwit. Tur ora sithik Mas. Nggih lho. Nek karo kuwi mau jek akeh iki. Lho, saestu. Heeh. Iki Pak Yahmin maringi dhuwit 200.000 kurang 180. Lah iki. Oh, dalange yo ndremis ya. Lah ya pas kurang 120 lek 80 ya 20. Tapi rasa digenahne 200 wong duwe 20.000. Asline kene iki arep ngomong nek kon genepi ngono lho jane. Saking pekewuh ngono. Iki ana meneh Mas. Nggih. Nah, Iki 200 tenan. iki cetok iki. Ayo muni 500 kirang 300. Dari Bapak Jumadi RT Mina Gending Camping Gunung Jenggleng. Nggih. Ah. Iki Mas. Nggih. 200.000 menika Pak Jumadi RT sembah nuwun. Mbah nuwun. Mboten kok menapa nandhake ingkang mboten remenaken mboten nanging niku wujud aliase. Aliase. Nggih. Derek Mas, monggo. Tesih setunggal. Nggih. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Halo Mas Kangko, aku pun. Halo. Nggih. Sik tambahno iki. Apa? Halo Mas Kangko, aku pun lah sinden-sinden harus sentak. Halo. Oh iya. Ya, dah. Coba. Halo Mas Kangko. Ya. Sugeng dalu assalamualaikum. Halo Mas Kangko, aku pun. Halo. Sing tengah ki malah kaya kernet kol iki. Nggih. Nyuwun gending Sinom Marijoto. Camping Gunung kalian Tombok Ati. Gending mriku kagem warga masyarakat Desa Mbrodot kanthi ucapan sugeng mungon. Nggih. Ngamirsani pagelaran wayang kulit. Nggih. Ketua RW 4 Bapak Musikan. Musiman. Nggih. Waalaikumsalam. 50.000. Sapa? Nun sewu. Pancen Kyai ngriki niku remen budaya kok Mas. Dadi nuwun sewu kula ora kok ngunggulke Kyai ngriki mboten. Ning mriki niku pancen tresnane teng budaya wah kental banget. Heeh, ya seneng nonton ya seneng mangkat. Mangkat. Dadi ora kok nguri-nguri ning ya melu murid-murid. Heeh. Konen ngasta panjenengan kaya kula ngeten kak penghibur to. Menghibur. Nggih. Krana wonten pambutan kula anu Monggo dipun waos. Nggih, kula wasipun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum. Oh iya dari Mbok Sarip.
Ha iki. Napa niki? Jawa tembang Jawa. Nggih. Nuwun Trisna Waranggana caping gunung ngaturaken gung panuwun saking Mboke Sarip. Matur nuwun menika wonten taliase kagem Mas Anom Bijo Kangko. Gang 100.000 iki tenanan apa piye jenenge? Iki tak wacane sik jajal. Saking Mboke Sarip. Nggih, menika wonten arta Gang 100.000 kagem Mas Kangko. Lho iki surat. Oh penjan paringke sinten? Lah ya ora ngerti iki. Lho, niki kok sik. Iki piye iki? Iki amplope mun. Sing nampa pisanan sapa? Kula, Mas. Kula. Amplope iki ndi? Wis kuwi enake kuwi. Lah iki wong enten tulisane lho, Mas. Iki lho. Kowe aja anu ki engko gak kepenak karo kanca-kanca wiyaga lho. Karo pesinden kok dikira aku karo Mas Kangko sing gelem. Mbok sumpah to, gak enak apa-apane kuwi. Lah tulisane Tulisane enek kok ada bukti otentik. Nyuwun lelagon Trisna Waranggana kalian Caping Gunung saking Mboke Sarip menika wonten tali asih kagem Mas Kangko Gang 100.000. Ki lho, kok dikira aku goroh kowe iki. Kok kertas tok iki. Kowe aja sok seneng mentalan ngrekasakne kringete kanca lho. Mbok picek to 10.000 tok lho duwe. 10. Lho, sik kok mbok dudone iki mau duit kondi? Wis kok jero amplopku yo duwe iki tulisane iki. Loh, Sumpah to kiting berarti sak amplop iki mau enek duite. 10.000 tok iki lho, Jo. Wah, Wis sumpah to, Jo. Ki. Oh kiting sak pasar to 10.000 tok iki lho. Jiwa senimanmu sing ketok rendah ngene iki. Ki genah 500 kok 10.000. Mbok pangan sing 490. Aku iki karo dulur nyapa to kowe ya kaya adik awakmu adik Mas Kangko ya kaya. Ora. Iki aku ngene iki paling jiwa sing gak seneng ngene. Diarani seniman iki berarti kowe seneng nipu teman kowe ngene iki. Ora iso tanggung jawab. Mangsamu wong nyambut gawe meres keringet padha meleke kok iso. Sumpah to 10.000 tok. Lah kan sing nampa pisanan kan kene to, Jo. Niki to. Iya to. Kamu kok tanpa sepengetahuan kula lan panjenengan. Heeh. Ngono lho. Dadi aku ya rawani benerke ramani nyalahke masalahe pertanggungan jawab. Lah kuwi lho, nek ana tuntutane yoga sapa sing gelem nambeli? Mangsamu joyak-yakan kowe perkara duit ki iso medhotke sedulur lho. Ngono. Mbak Sarip. Sing banter. Mbak Sarip. Tolong jenengan nyuwun tulung Mbah Lurah. Nah, terus Mergo kula nggih tepang kalian jenengan. Hah. Iki kula timbang dikeroyok rogo yoga. Iki jan tambahi 490 niki. Wis to tak Sumpah to 10.000 tok lho, Bos. Oh, asli sing ngongkon dalange lho, aku omong ngono kuwi. Jane aku ngerti mbok gawa 10.000 ngerti. Sing ngengkel ya kono kuwi. Lha iki karo raimu barang ya. Ngengkel sing marahi kowe. Oke sing mundhut lakon Caping Gunung. Angkur mumpung larasipun slendra. Sinden sing tengah kon ngadeg. Ha iki. Ya Mbak Nila. Monggo Mbak Nika, yo. Iki sinden alus-aluse sinden Blitar ya iki. Alus kaya parut. Yo. Rek ayo rek mlaku-mlaku ning tunjungan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Cayo Sopo gelem melu aku malam minggu ya golek kenalan Cahayu. Semangat ya. Sugeng Sik dak dino lho. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Ya, semangat. Sugeng dalu Mas. Sami Jo. sugeng dalunipun Mbak Nilam Sari. Waduh. Alhamdulillah. Nggih, wilujeng nggih. Dipun paringi sehat nggih dalu menika. Pangestunipun senajan to pakaryan numpuk-numpuk nanging tetap strong. Perjalanan Ponorogo Jombang lancar to Nggih, nggih? krana wau wonten ing guyangan radi randat. Mergo trek-gedhe-gedhe niku padha antri teng Oh timbangan. nggih, anak Nggih. bojo sehat nggih. Sehat lojak kabeh teng mobil. Oh nggih Nggih, alhamdulillah. nggih, nggih. Rezekinipun tambah Ah, kathah. sing penting okeo sitya disyukuri krana kanthi barokah. Nggih. Jenengan lagi sehat to? Alhamdulillah Aku Mas. seneng Jo. lek om. Mulai suwi ra petuk sampean Lah niku nggih to. Alhamdulillah padha diparingi sehat seger waras. Job nggih akeh ya Mas ya. Masa ndereke Mas Kakong niki aku lan sampean iki kudu stamina harus dijaga. Kabarku ya apik,ungsuk barang ki kabeh. Lah terus iki, ndek wingi nika tamtu ngrayen mobil to Mas.
Alah mbak wong timbang gitu ku mobil iki paling ora malah awake dhewe akeh rugine gedhekke anak sih. Oh, ngoten. Jangan ngono sing penting kuwi. Awake dhewe iki seniman kudu iso nggunakne kesenimanan. Keluarga iki nomor 1 lho, Bu. Sing penting lho, Bu. Sampeyan iki pancen assalamualaikum Manajemen keuangan ya, Mas. Saya sampean ki wong wedok. Nek ora arane wong wedok ki iso. Malah kuwi wong wedok ki malah kudu ngopeni Kuwi lho. paling ora bawone wong omah-omah. Daringan. Daringan ngono. Daringan kebak. Ya Allah, Mas. Kabarmu piye? Oke, bablas mbok keloni. Aku udah mbok kuempet to, Mbak. Jamok rono mingkir ini, jamok rene mingkir rono. Yo gentenan to. Gentenan yo Jo. genten ketahui wae pendak aku mbok kesempatan ora. Gentenan sabar. Wong Indonesia digalakan antri, budayakan antri. Aku wis suwi antrine mburi. Lah iku sik Kapal gentenan. yang mengaturipun Kakang. Oh iya. Oh jaluk dipun ladeni to Kang Mas. Sing ngladeni omongan ngene iki. Jo gentenan. Kowe nek duwe bojo ngono kuwi ndahne olehmu pegel. Nek Lah wong ngapa? wedok nyaru ora iso ngajeni, pangucape ora iso ditata. Wong lanang kuwi kaya apa? Ayo celatunen mangsamu. Sampeyan kaya ngono tenan to, Bu? Model iki. Model wong lanang lek karo wong wedok ngono kuwi. Mbok anggap apa aku? Mbok anggap apa aku? Bojo ora tau mbok kaya. Bojo ora tau mbok kayani. Mulih-mulih ming nesoni. Mulih-mulih nesu ngampleng bojo. Alah ndek yo mangkring lho. Ora ngetok-ngetokne. Mangkring aku mbok anggap apa Mangkring aku mbok anggap apa, he? Harga diri wong wedok. Harga diri wong wedok mbok injak-injak, ora tau mbok ajeni. Loh, lah aku lak bojomu to lah. Bojo ya bojo nyatane dimasane ora tau mangan. Bojo ya bojo ning nyatane dimasakne ra tau mangan, malah mangan warung jaba. Lah lekmu masak kleru, kudune lak masak kangkung lak diketoki. Terus Kowe kok salah redak kok lebokne panci. piye dadi Pertama selalu ten kowe layangan gapangan lho. ngono? Kowe kuculuk jare iki. Mbok ya mangan masakane bojo. Bojo direwangi tangi subuh. Tak rewangi lek ku mangan tak enak-enak kaya jebule mangan ning warung. Lambemu kena pirang-pirang dina kowe wis tak pangan lho. Kuwi sik, Cik. Pangan lamu tak pangan lho. Wong rasa nesu wong Oh awak. ya ndek engko to tekku mbok pangan ke ta. Wong kowe karo aku ya wis suwi, ngono lah geger. Ngono lho. Lho, Wong kowe ngene iki lho. Ngene iki lek ngetok lek bojoku lak mesine yo iki ngono lho. Tapi aja entok. Aku kangen karo awakmu aku. Sampeyan wong anu ya sing gati karo aku. Ada aku nek ora gati piye to karo awakmu sak cepakne ning omahe keduan mburi omake sak keduk. Apa? Aku mendem awakmu. Matamu ya. Lah wong bojo sing meger-meger kaya ngene kok arep mbok pendem. Aku ki arep elek kaya apa ya pangatresna karo sampeyan. Sing to, mesra, Mas. sing mesra. Aja. Ngalah Mas. Awake dhewe ki anake wis 2 dina. Anake wis 20 mbok ya sing apik karo bojo sing gati. Laku kalem. Nah, rada mundur to Mas, rada mundur. Oh manten. Iya. Kacinondra saking ketebian. Alirap lumampaipun tindak sak pecah anggenipun temanten kekalih Kacinondra saking ketebian. Temanten kakung kadya-kadya kenging kencing manis. Sekolahmu ki ya. Ngetoke jakae bojoku Yo lho. ngetoke ya kita iki jarikane rapet lho.